Golek spot mancing. Wih, kali ini petuk remuk, banjir. Golek spot mancing sih. Sawahe. Coba tuh banyune meneh masuk. Deles punya. Wis, masuk Mas Bro. Spot mancing iki. Masuk. Iki tak rekam iki Mas Bro iki. Setro iki. Ya, masuk iki Mas Bro. Setro. Mancing. Wis, sagap. Wih, ini banyune anyar. Wis. Banyune anyar iki, cek fresh banyune. Fresh.